eri siji Wis Dupres. kowe kene wae kowe iki cedhak kene wae. Lah ngopo? Wis. Kepiye lho Kang Mas? Wah, wis kowe cedhak aku ngene iki wis dadi bojoku mah penak kowe wis. Aku. Wis kowe arep njaluk apa-apa mesti tak turuti. Tenane. Kowe arep njaluk piknik neng Bali tak turuti, Nang Nok. luar negeri ya dituruti. Neng luar negeri tak turuti. Wis arep dadi bojoku wis pokoke mulya wis dadi bojoku sesuk piknik neng luar negeri. Timbang adoh-adoh dadi bojone Sugeng dadak piknik neng Bali karo aku wae. Neng endi? Sesuk mbedol telo nang kidul mengkirak kono ke malah. Mabur teralok ilok. Ora usah dadak neng Bali ku nek malah kecemplung segara. Nek karo kuwi ming dipakani telo kowe karo aku wae. Kepiye meneh? Kowe arep mangan apa ayam goreng, kowe tak turuti pisahan sing enak-enak. Burger tak turuti. Yo gelem aku. Gelem dadi bojoku wae. Enak-enakan iki ben dino. Gur wong nitikan ki wong Gunung Kidul karo wong Gunung Kidul. Ora sah hamburger, pencok gudhe enake raloke. Masa pencok gudhe. Oh, suwe malah mabrut kepenak mangan suwe tur nikmat. Ora usah dadak hamburger. Ngopo malah beri-beri kowe mangan hamburger? Kowe dadi bojoku mangan hamburger turu neng kasur, meja, kursi, lemari, buffet komplit. Turu ning kasur sing Turu gendut-gendut. neng kasur sing Sing gendut. jenenge spring bed ngono kae. Gelem aku iki ya ngopo meneh? Kangelan tuku spring bed. Bapakmu rak cok gebuk dhelik to. Sing bar ku gebuk dhelik kepake digelar kek nggo turu. Engko nek gatel kek kukur-kukuran malah ora sah sing gelar kek. Kowe nek gatel ora sah dikukur, kowe masuk angin langsung neng dokter. Dipresake nang dokter sing VIP ngono ya Pak. Iki dadak ragat nek kowe masuk angin iki cukup singsot karo ngentut wis mari. Ora sah sing wis genah sengsara aku dadi bojomu mosok. Kowe mung muluk janjine tok sing. Wis rumangsane kok wong loro kok do rebutan. Paling enak ki melu aku wis. Lah pripun enake pripun? Sampeyan melu ku ora umur sedina terus tak pateni ngoten mawon. Lah enten apa kok pateni? Lah wis beborosi.
Mula bengi iki wayangan kudu mencakup sebanyak-banyaknya masa. Oh iya. Iki cangkeme kaku enak. Iya ya, Mak. Iya. Program keluarga harapan utawa PKH. Ya, kaya sing wis tok ngendikake ngarep mau. Ya. Kuwi merupakan bantuan kepada keluarga penerima manfaat utawa KPM dengan diberikan uang tunai melalui media kartu keluarga sejahtera utawa KKS yang penarikannya melalui mesin ATM merah putih himbara dengan 4 tahap 4 kali setahun per 3 bulan. Oh ngono. Ya. Mekanisme jumlah rupiah bantuan per tahap untuk tahun 2012 terinci sebagai berikut. Tahap pisanan kuwi 550.000, tahap kedua 550.000, tahap ketiga podo, tahap keempat 200.000. Kuwi sewaktu-waktu bisa berubah sesuai kebijakan Kementerian Sosial. Oh ngono. Wontene bantuan pangan non tunai utawa BPNT merupakan bantuan kepada keluarga penerima manfaat atau KPM berupa beras 10 kilo dan telur melalui media kartu keluarga sejahtera atau KKS yang penarikannya melalui warung yang terdaftar sebagai agen-agen bank himbara sebanyak 12 tahap per 12 bulan dalam setahun. Oh. Mekanisme jumlah rupiah bantuan per tahap untuk tahun 2018 terinci sebagai berikut. Tahap 1 sampai dengan 12 ya kuwi 110.000. Sewaktu-waktu bisa berubah sesuai kebijakan Kementerian Sosial. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Mula iki sosialisasi non tunai iki diaturake dening para warga sing wis pikantuk kartu sejahtera mau no. Ya, lumantar kelurahan masing-masing ngono. Sing wajibe diparingi ya kuwi bantuan beras ya tukokke beras, bantuan ndok ya tukokke ndok, aja nggo tuku rokok. Ya. Ngono kuwi ya, Mak. Kuwi ora prayoga lan ora becik. Ya. Iki uga akeh durpres. Iya, pancen ya pirang-pirang durpres. Iya. Ana TV berwarna ning ngarepku iki utawa ning mburiku. Iya. Kejaba saka kuwi bengi iki ya nimbali bintang tamu sing engko bakal menjabarkan tentang ya kuwi sosialisasi non tunai. Oh iya. Mula bintang tamune ya digoleki bintang tamu sing uripe rada keserakat. Iya. Supaya entuk bantuan non tunai kuwi mau. Ya, ngono ya. Ora iki ming ya guyonane Mbah Waluya karo Mbak sapa jenenge iki Mbak Niken ya karo panjenengane Mbak utawa Mas Sugeng Iwak Banteng sing wis didhawuhi dening para bapak-bapak panitia saka BTN, BNI, Bank Mandiri lan Himbara uga Kementerian Sosial Republik Indonesia. Oh iya, monggo diaturake tindak panggung, Mak. Ya. Ning nong nong. Ya. Klintong-klintong numpak andong ngebel klingklong. Sembah nuwun. Ya iki Mbah Waluya, Mbak Niken, Mas Sugeng wis kepareng rawuh. Iya. Iki kok kejaba mengko bakal ngaturake panglipur ngersaning para lenggah
Ya ora lali kuwi apa door prize kuwi di apa jeneng iki? Didum sik. Ya. Kanthi diundi dhisik ngono ya Mak. Iya. Door prize kathah sanget niki. Nggih, TV berwarna. Wonten TV. Jawi wonten mobil Mbak Niken. Oh, nggih to. Nika ngene wong parkir ngawur. Ora, iki aku wis domongi panitia kok. Kanten apa? Kagem Mbah Waluya. Mobil napa? Ambulan. Nika wonten loro lho. Lho sijine Sampean. sugeng ampun, ya. Iya. Di anu diundi riyen Mbak, mangke. Oh, undi rumiyin. Wah, iki ana TV. Iki apa iki? Iki HP, iki HP. Tak kira sabun. Iki terus Kose ora sadurunge iki sik nak arep kon ngundi hadiah yang voucher belanja sih. Oh, voucher belanja. Voucher belanja 100.000. Wah. Le blonjo neng Medion. lah ragate rono wae akeh no. Ora serius le blonjo neng toko Indomaret ya. Oh, nggih. Apa-apa. Ning le blonjo aja saiki, nak saiki rung buka. Lah mergane. Isih Januari. Lho kok iso Januari? Ah le blonjo neng Indomaret to. Saiki rung buka. Indomaret iki jenenge toko kok ngawet. Saiki isih Januari, rong sasi neh. Jenenge toko kuwi kudu bulan. Jenengan pendhetke nggih kula sing ngocok-ngocok. Nah. Wah, ya ini wis arep ngocok-ngocok. Lah iki diupti Ya, ngublak. sing ora arek ngono lho. ora arek padake jangan durak arek. Nggih. Menika wonten pinten voucheripun? Sedoso. Iya, untuk Wis kok nek malah nule. Bismillahirrahmanirrahim. Le mudak ya nule do ilang. Coba, amit. Satu. iki le juga neng meja registrasi ya. Nggih. Heeh, langsung gue rasa 1, 2, munggah. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Jenengan Balekke astoyen iki. iki tak balekke. Karo engko ki grand prize umroh. Weh, dua keluarga umroh bareng. Ning ndi? Ning- Weh, Neng yo endi? neng Mesir umroh ki yo neng Arab kono. Lah iya. Dengan pesawat open cup. Ya ora tekan lho. Pesawat dae aku 5 jenengan 5. Yo, Jenengan rame. kae rasah kae rasa maca kok. Aku ora iso maca iki aku gur nulis tok. Nggih, menika pun pirsani door prize-ipun Pun kupon door midhangetaken prize. nomoripun badhe dipun waos. Nggih, monggo kula aturi mirsani kagunganipun piyambak-piyambak, monggo. 0118. Ya. Monggo. Kaya ambulan tenan iki. Dengan ada bukti langsung menuju ke panitia. Nggih, monggo. Yang cocok langsung menuju ke meja panitia ke register tadi ya. Ya, monggo panitia. Registrasi tadi ya. 0091 0091. Wah, cangkeme sugeng karo knalpot banter cangkeme sugeng. Sesuk disilih nggih kampanye kok niki. Mantep. Terus 0113 Langsung. panitia. 0113 Monggo. Maca genep 15 no suwek kok ngono. Ayo terus ke Pak. 0268 0268. Nggih. Ya Pak. Yang cocok langsung ke menghubungi panitia ya. Panitia. 0341 0341. Aku tukang ngulungke wae. Kuwi ana tulisane ora Pak? Kuwalik. Oh, kualik. 0197. Wis rampung voucher 10 Mas. Kose isih telu Pak. Isih telu, isih lipapat. Oh, isih papat. 0266. Sekali lagi 0266. Nah, benar. Oh, malah kesel sing ngulungke telangane. 0092. Ya Pak. Mbok raja nyedak Mas marang tetek bensin. 0092. Lajeng 0046. Suaramu dan semelit. 0324. 10 kupon door Sudah prize sudah selesai. dibacakan. Iya. Bawa ke sana. Kupon nanti belanja kalau 100.000 ya. Ya, yang dapat dicocokkan panitia ada di samping panggung. Iya. Silahkan nanti bisa langsung menghubungi panitia yang ada di meja register ya. Ya, bukan siap. di bawah panggung tapi di meja sana ya. Iya. Bawah panggung yo. Handphone terbaru. Iya. Ya. Dengan nada getar 9,7 skala Richter. Kuwi lindu Waduh. jenenge. Rampung none eno getare semono. Iso ora, Pak? Nggih. So, wah tak kira ungkal bol HP ya. Kuwi HP jenengan ki molakno
metu Oh, Mas tume HP. rupane ijo, darane ungkal. Iso wae. Menika langsung diundi. Langsung diundi. Oh, iya, Langsung mawon, mboten Langsung apa-apa. mawon. Ah, ini yang cocok langsung naik ya. Siap. Aku meneh apa gentenan? Ora gentenan kowe wae nganti kaya mikul. Ayo. Giliran dulu maksudnya. Kaya mati listrik. 1 2 3. Ya. Ya, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kowe sing cangkeme anu Iki HP sik ya. HP sik ya. HP. 1 buah HP. Heeh. Gojek ana Pak ngene. Ya, Sing dhuwur. aku tukang gojeki. Ono HP kok. Ora gojeki ya ora iso pisan. Wis ki ayo to. 0174. Wah, entuk. 0174. Ah, kalau ini naik kalau ini ya. Naik ya. Naik. Ya, tolong dikasih jalan, tolong. Endi wong urung ana. Oh, ora nguyuh wae. Ora kae lho ibuke sing ya Bu ya alon wae malah Kae gedung. nganggo ngono. Oh ya siap. Putih-putih. Udung putih kae mlayu. Oh, nggih. Oh. Pak Dalang malah pirsa. Wis 0174. Nah, wis iki. Wah. Kalau cocok ke sini ya wah entek jempol pira medake wong-wong. Saking senenge arep oleh doorpress. Ya, iki sik HP wis ana sik pemenang kok cekel sik. Nah Ya, ya. dicekel. Televisi Samsul Samsul piye to? 32 in. Samsung 32 in. Wah, iki TV gede, TV-ku kowe lek tuku mboko sak in agek entuk 7 in. Wah, aku iso dadi 32 in ngono nek nonton teng Srantil. Masa ana TV kok nyelengi boko saen Wong lho. ora duwe kok. Endi Ya. iki mau? Ya, Televisi berwarna LED. 0153 0153. Wah, entuk TV 32 in iki lumayan alhamdulillah. Nek kegedean diparo. Yo ra iso no. TV LED iki flat kuwi le pasang dipaku tengahe. Ayo. Iki ora ngandani sing elek kok dipaku tenan rusak. Ben njaluk ijol ngomong. 0113. Monggo. Diitung ping pira ya, Pak? Lho, wong arep njupuk HP mau bablas mrono iki piye to? Ketoke ke mau gurat. Lali dalane kok. Oh. Nggih. Oh. Ya. Ya, siap. Kalau siap, ada siap. kalau Kasih ada jalan. tunjuk jari ya. Iki ana. 153. Kae Mbah ana. Oke. 0153 Oh, sing naik mau. Bu, naik. Sik ya. Dikirian go le nyerahke saka Wah, Kuwi sing HP. Sing HP. Ya HP. Di HP. Iki pemain kungfu ketok iki. Gosing Kok pemain kungfu? Sepatune Pun kagungan HP mboten dereng, Mbak. pun gadah Pun kata HP. Wis ya ora. Gugur. Ya ora jeneng doorpress ki hadiah kok digugurke. Lah wis duwe niat loro. Duwe ra duwe yo. Lah engko entuk bantuan menggo tuku kuota. Ora bareng. Engko le nyerahke engko, Mbah. Engko Oh, iya. dhewe Kuwi nang kene sik, ben nang Aku kene meng arep sik. pesen. Apa? Iki gur nggo SMS karo nggo ngebel ya ora kena nggo oseng-oseng. Oh, lek kok ngoseng-ngoseng lho ya. 0153 Televisi. Metu gambare. Belum Diitung ada. mawon, Mbak. Nang kono sik benan. Ya. Iya. 0149. 01 0149. Ya, kita hitung sampai 3.000 kalau enggak ada. Ayo kesuwen. Ayo ngecacah Paling ora ya ping HP. 5. Lo langsung wae 3.000 ngono kok. 149. Depannya 0149. Ayo monggo. Kayak TV ora gelem. Ya gelem ora cocok maju ya isin boleh. Dihitung sampai 5 gugur. Iya. 0153 dan 0149. Saya hitung sampai 5. Apabila 5 kali tidak hadir di sini, saya hitung sampai 10. Kalau 10 enggak datang, 11. kalau 11 enggak, 3000. wow, podo malah ae. gur mundur. 0149. 0153. 1 2 3. Bagaimana? Gur. Wah, seneng gugur sing nanggung dosane jenengan lho, sing gugurke jenengan ya. Maksudnya iki gugur iki berarti. Suwek iki. Suwek wis. Yo meneh dua lagi. Meneh, dua lagi. Wes, muga-muga ping Bismillahirrahmanirrahim. muga-muga ping 10 gugur ngene rada ngirit wektu niki. Jiro.
Loro wae. Ya. Lah jare sing maca kowe. Ora iso maca aku kebacut suaramu sing anu. Aku ora maca kok ya rebutan to. 0068 Udus. 0068 Udus ki entuk apa kepe? Kurang sithik. ada. Kalau Oh, ada ada ya, ya. ada ya, ada. Ada. Kalau jauh tolong Kasih jalan. ngacung. Ya. Tolong Iya. yang jauh kalau nggak kelihatan gini sambil jumbul-jumbul ya. Soale kebak tumpah ruah. Ya, lagi satu. Iya, ini yang kedua 0325 0325. Hai, masih. Apa kok gak arep golek Oh, golek kancane. Kok ngadeg mak bojone kaget ya. Oh, panitia. Ngeteri Neng Pak, wedan. Pak baleni Ya. Pak. 0325. Oh, tidak ada. Ada? Oh, kayak dada kok malan. Ada, ada. Ya. Naik sini. Iya. Ya, yang Monggo ini yang menyerahkan untuk ketiga door prize ini perwakilan dari LPS. Nggih. Iya, monggo. Ingkang tasih lenggah monggo Pak Budi menapa sinten monggo ingkang Ibu Prisma sampun kondur? Oh nggih. Oh Ibu Prisma tasih monggo. nggih. Waduh, aja direk-arek nomere mau cocok ya kan, mau dadi ribut iki kok. Nah, Ora. nah dicocoke kene. Sing HP mau dicaoske mawon. Diparingke. Oh nggih, sing ngapain sing TV Ibu kalau badhe maringaken monggo. Pun Mbak mesake ibuke Ya linteng monggo. kono. Niki sing maringke TV-ne Ibu, sing maringke HP-ne Bapak monggo. Kuwasen. Tong teng tong teng tong tang teng. Selamat nggih. Salaman, Geng. Ora baca tekan kono kok. Wah, ya wis. Nggih, menika Ibu anu sampun rawuh. Nggih, monggo Ibu Prisma Bu. monggo. Nun sewu saronipun pun kurepaken mangke sukan Kurepke dengkulmu cocok. Ya udah. Saron nggo wayangan kok dikurepke. ndak kelangkaan monggo. Nah, nggih. Alen-alen, alen-alen. Alan-alan Bu nggih monggo. Monggo Bu, nggih. Amit gocekan kula mawon mboten apa. Dagelan nek men panganan tok ya. Monggo. Alen-alen alon-alon, Pak. Nggih. Wah iki sing arep nyerahke wis tekan kene sing entuk malah Nah, rumetan. monggo sik Oh, sampun, cocok sampun. monggo maju. Dipun cocokaken, dipun cocokaken. Monggo pun cocokaken nomoripun sampun ngantos mangke geseh. Nggih. Monggo. Nomoripun menika oh sampun cocok, Sobi Mas. 0068. Iya, cocok. Cocok, Ya. monggo. Nggih. Lajeng menika 0325. Oh, nggih leres. Cocok, Nggih. sampun. Cocok Nggih, setunggal-setunggal monggo. Sami sedaya menika. Nggih. Warnanipun kathah menika. Mboten awrat kok Bu, monggo kula bantu. Nah, nggih. Nah. Salaman. Ya Nggih. minggir kowe mepeti arep difoto e. Ora iki kok nek ceblok malah repot, monggo. Ya nek kepengin ora repot ya 100 tinggal. Nggih. Di Ampun, tengah Bu, di tengah Bu, biar tengah. diambil Foto dulu, foto ya. Di tengah. Ya, silakan untuk sesi. Sik, Mbah Wali ora asa melu, ora dadi. Bojo banget lho. Anu tengah, Ibu tengah, ora pati jero kok. Monggo nggih gemi. Padake ning kalen lho, Pak. Padake nang kali. Iya, monggo. Ya, diberi untuk foto tuh 1 minggu silakan. Waktu Oh, sudah? ukur sedelo. Oh, sudah. Matur nuwun, matur nuwun. Terima Matur kasih. suwun, matur suwun. Nggih, matur nuwun. Nggih. Aja lali Mas disetel kok nganggo setrum kok gur tok setel ngono ora. Jeneng nyetel TV ki yo nganggo setrum ra Eh, mbok kandhani. Sapa Pak lali? iki door prize nggo jenengan. Iki arep tak nggo ngirim wong bedol telo malah. Tak kira isih keri siji door Wis prize. kowe kene wae kowe iki cedhak kene wae. Lah ngopo? Wis. Kepiye lho Kang Mas? Wah, wis kowe cedhak aku ngene iki wis dadi bojoku mah penak kowe wis. Aku. Wis kowe arep njaluk apa-apa mesti tak turuti. Tenane. Kowe arep njaluk piknik neng Bali tak turuti, Nang Nok. luar negeri ya Neng dituruti. luar negeri tak turuti. Wis arep dadi bojoku wis pokoke mulya wis dadi bojoku sesuk piknik neng Ken. luar negeri.
timbang ado-ado dadi bojone Sugeng dadak piknik neng Bali karo aku wae. Neng endi? Sesuk mbedol telo nang kidul menggerak kono ke malah. Mabute ralok ilok. Rasa dadak neng Bali ku nek malah kecemplung segara. Nek karo kuwi ming dipakani telo kowe karo aku wae. Kepiye meneh? Kowe arep mangan apa ayam goreng, kowe tak turuti pisahan sing enak-enak. Burger tak turuti. Yo gelem aku. Gelem dadi bojoku wae. Enak-enakan iki ben dino. Gur wong nitikan ki wong Gunung Kidul karo wong Gunung Kidul. Ora sah hamburger, pencok gudhe weh enake raloke. Mosok pencok gudhe. Oh, suwe malah mabrut kepenak mangan suwe tur nikmat. Ora usah dadak hamburger. Ngopo malah beri-beri kowe mangan hamburger? Kowe dadi bojoku mangan hamburger turu neng kasur, meja, kursi, lemari, bifet komplit. Turu ning kasur sing gendut-gendut. Turu ning kasur sing gendut. Sing jenenge spring bed ngono kek. Gelem iki ya ngopo meneh? Kangelan tuku spring bed. Bapakmu rak cok gebuk dhelik to. Sing bar ku gebuk dhelik kepake digelar kek nggo turu. Engko nek gatel kek kukur-kukuran malah ora sah sing gelar kek. Kowe nek gatel ora sah dikukur, kowe masuk angin langsung neng dokter. Dipresake neng dokter sing VIP ngono ya Pak. Dadak ragat nek kowe masuk angin iki cukup singsot karo ngentut wis mari. Rasa sing wis genah sengsara aku dadi bojomu mosok. Kaya muluk janjine tok sing. Wis rumangsane kok wong loro kok do rebutan. Paling enak ki melu aku wis. Lah pripun enake pripun? Sampeyan melu ku ora umur sedina terus tak pateni ngoten mah. Lah enten apa pateni? Lah wis beborosi kok. Iya. Mboten boros nek kula. Ora sah umu-umukan wong ki apa anane wae. Lah iya. Nyatane kowe isih entuk bantuan kok. Kowe melu aku wis numpak Avanza malah. Mobil sing mewah. Mobil mewah Avanza. Alphard. Gelem aku. Fortuner. Dadak tuku. Iki numpak apa? Gandul tangki banyu. Penake pol dadak ragat Avanza barang. Kowe nek nang rumah sakit kowe nek keramas rasah neng salon. Dadak tuku sampo. Lah terus duduk lempung. Malah lunyu tuh maneh iso do ngadeg kabeh. Oh, dina kaya ngene kok lempung. Ayo kok ora masih lempung. Senengane wis do rasa rebutan aku. Sing jeneng wong wedok ya butuh perawatan kok ora mung didudukke lempung. Nah, ning salon ki ya perlu. Zaman biyen urung ana sampo rasah mukir. Kepiye? Saumur kula niku nggosok unturane sing nganggo odol gepuk boto areng nganggo gombal tul biyen saiki odol aku biyen zaman odol anyaran boto endi sing nganggo boto zaman odol anyaran kuwi ora ngerti nek odol kuwi kok senger enak banget entek sak wadah lho aku sikatan sekesuk sak sikatan lho saking senenge disesepi kaya permen lho odol ki nggo sikatan kok malah dipangan odol ki nggo sikatan kok malah dipangan lah enak ya zaman ora ngerti ya kula rak raine ndledek kaya odol kuwi aku nek kae mbok cange omongan ki isine kok ming sengak karo aku. Lah mergane ngopo ya, Pak? Mbuh sentimen masalah apa mbak aku ngono. Ngomongane iki ra tau sing jeneng ngepenake atiku. Lah dhisik kowe tau nglarani apa? Ora apa-apa wong aku ora tau nglarani aku. Tekne utang ra nyaur-nyaur ora. Sing ra nyaur jenengan. Ha iya apa kono? Lah apa ora nglarake ati? Lah pripun to utange? Ya nek butuh niku ya nembung kali kula apik-apik ya tak kei. Bareng wancine tak sahur niku malah getak. Lah wong aku sing ngutang ora gugup kok kowe nagih kok kemrungsung. Bola trembelane aku. Iya. Lah iya. Lah kuwi kleru lho jenengan ngono. Lah ngapa? Lah duit-duite kono kok ditagih malah jenengan sing demumung. Ya ora apa-apa jenenge wis seprene urung duwe. Ngene. Iki Mas Sugeng ben jelaske apa sing dadi kepentingane bengi iki. Monggo dijelaske. Ayo wis. Pokoke bengi iki kabeh iki ngrasa sosialisasi bantuan non tunai. Oh, ngaten. Nah, kalau sosialisasi bantuan PKH. Apa sajane iki rasah dijelaske waton didumi ngono kuwi rakyat iki wis seneng wis do jelas dhewe-dhewe. Dong pisan. Dong, nek PKH kuwi bantuane duit. Oh, ngono. Nek sing non tunai iku non tunai kuwi ora wujud duit. wujud apa? Ya bandoso. Ya ora beras. Beras Beras karo
ndok. Beras karo ndok. Ngono lho, Pak. Ya. Beras karo ndok. Nek sing entuk bantuan PKH wujud duit kuwi aja disalahgunakake. Misale aku entuk PKH terus tak nggo nyalon ngono. Entuk kowe mlebu ning salon ning dite kuwi ra entuk nggo bayar. Padha wae berarti ora oleh. Ora entuk. Ya dienggo keperluane wah keluarga lho. Ngono. Terus misale aku entuk ndok karo beras kuwi nek tak dol ngono oleh ora? Ora nek tok ngremi malah oleh. Oh aneh. Ya kan takon to. Bantuan ndok kuwi sak dus dingremi iki ora kutuke pirang-pirang. Ndok ya didadar wae kuwi kok ndok piye. Tok ngremi ya ora netes wong le. Lah nek kene iki rasah ndok-ndokan kok kudune. Kalian menika wonten awala Mbah Waluya Mas Sugeng. Nggih. Ya. Menika nderek kintun sekari lir-lir katur dumateng pangarsanipun LPSBI Tuwin Himbara. Wah, himbaran niku FDR Kompimda dan para warga masyarakat sami mugi kita sami tansah guyub rukun sehat wal afiat sejahtera lahir batin ya amin saka sapa penyanyi Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul Bapak Imawan Wahyudi ya diaturake dhisik Nggih. Ilir-ilir diatur dhisik. ya arep dibukani apa arep saka apa saka buka celuk sinden wae ya ilir-ilir tandur ngono ya monggo Lir-lir tandure wosumilir ta ijo royo-royo ta segopa kantenan kowe penek
pamundutan saka menyane Bapak Wakil Bupati Bapak Imawan Wahyudi ya ngono ya Mak. Iki ada linggo iki piye karepe? Lho ngono agilir-ilir yen men nikmat ilir. Bari lele ngadeg. Aku tulungi, Pak. Iki kan kepiye? Nulungi. Ben piye? Ben iso ngadeg aku. Oh. Ya ora tak teruske. Rasa terus kita lane menggo. Nggih. Nggih mugi kadampi nika sampun pun pinanggani pun sendikani ilir-ilir. Wonten apa lo malih napa mboten? Sampun telas menika. Oh, tasis tunggal. Oh nggih. Ya. Menika saking PWKS Gunung Kidul badhe nyuwun lagu Nyidam Sari ingkang nyekar Mbak Orisa Widyasari. Oh iya. Saking Piyungan. Kula mboten saged nyukani napa-napa awit kapurba kawontenan. Mugi-mugi Pak Sino sak rombongan pinaringan bagas waras lan tambah laris. Amin. Amin. Semanten ugi kula, Pak. Kula ugi mboten saged nyukani Nyidam Sari awit kawontenan. Jenengan kok nggih bales to? Lah iki layange ngono ora iso kaya apa-apa kan ya aku ya omong apa anane to. Oh, Iki sik ana meneh. Wah, jan ya matur sembah nuwun. Ya monggo pokoke dicaosi wong jeneng. Pemundutan lagu ora kudu nganggo dhuwit. Nah, Ora kudu. Ndak dikira materialistis. Oh, ngaten. non tunai nggih entuk. Yo maksude njaluk lagu nganggo ndok, ngono apa piye? Maksudnya jaluk lagu. Kula wis duwe pengumuman teng mriki pokoke nek njaluk lagu nek gugu kula kandhani ora usah nganggo dhuwit ning biasane tok do ngeyel mriki ora gugu kandhani. Wis tegese yo ngarep-arep ae. Napa? Mas Supriyanto saking Jeruk Sari. Ya, salam kagem Bapak Camat Wonosari, Bapak Bambang Kepala Desa Kepek, Bapak Ruki Jolan, Ibu Hartini angkringan Taman Kuliner kula single. Ya. Bapak Wandi angkringan depan RSUD. Ya. Bapak Paijo angkringan Patok. Bapak Sugiyo angkringan Piyungan. Malah jenengan kaya penyiar GCD lho nek. Heeh, matur sembah nuwun. Ya mbok angkringan sak Indonesia anu Nyuwun lagu Lewung. Oh ya, kudu dicaosake. Wah, jan lewung ki lagi ngetren kok ya, Mbak ya. Lewong iki tenan cah cilik to anom gedhe to lah bayi sing nang jero kuwi. Kepiye? Lewong wis kedanan wong arep bayen wong angel nganggo setelke lewong lu atuh brujul ngono wae. Ya ora Iki mergo wancine arep babaran. Yo wancine nek babaran iki yo. Nggih. Yo Mbak Orisa. Yo. Yo Mbak Orisa. Diaturake. Yo nyuwun. Kene. Sari. Kene wong ayu. Sik, yo men jodone dhewe-dhewe. Wis ana Mbak Niken yo men karo Sugeng. Oh, lah sida ora trima. Aku iki yo bojoku kok yo ora apa-apa to. Ku men rono. Wah. Dadak ngebut-ngebutke jare. Yo men pernah no, Pak. Ya, aduh jan. Piye, penak nek ndagel ijen to ora nggawa pasangan to. Aduh, Bisa entuk sinden, ndagel kok dadak nggawa pasangan, repot. Ijolan po, Mbah? wah ijolan iki batu tak tengeri iki. Padake opo wae ditok. Kaya sandal tengeri ijolan. Ditengeri. Anak sandal ijolan wis bacut tengeri sesak balekke. Terus tok tengeri nganggo apa pines apa kepiye? Ora nganggo duit tring tak usro-usro ngono tulisi kuwe. Wong sembrono. Monggo Dek Orisa. Nggih, monggo. Ayu tenan yo, Pak. Lho, Iya. wis kowe milih ndi? Piye, Mbah? Kok nejak-nejak mrene? Wis kek rene bae. Mangsaku kek. Kowe malah peneran kok ndek bojo kuwi Ya kan. pripun? Wis ling ngladeni ra sepira belanjane wutuh. Lah kok butuh? Lho danane angen kumat mengguwe nak wis bahaya. Aku ora menggo Lah mengi. padha bae. Kene Nduk. Salaman yo kek wis kek diculke. Iki putuku. Eh, Ya dhisik cilik saiki wis kena nggo klethek-klethek. Gosek kata-katamu kan nggo kletik-kletik piye Mas? Maksudnya Dikongkon kena dijak nyambut gawe. Wah. Duh. Awo nyambut gawe kok kletik-kletik. Putuku dhewe. Tanganmu kok plak-plak nang Angger tak dedek kene iki nggon bathuk grek ngono lha ngono nduk ngono grek. Ra, nggon bathuk apa? Wong sing didedek geger kok mlem grek munggah. Mbuh iki angger dek ngono kok gruk ngono nggon. Bathuk apa bathuk? Iya. Mbok coba bojomu ki didedek. Aku dedeken yo tak mapan. Sing ngobah endi? Ora nang sing ngobah kabeh wis ranangan nang.
Ayo len dedek kowe kurang rasa paling. Kene ora dileti malah gur. Kene, monggo Mbak Risa. Iya lah. Ya kena ana sing ngersake Nyidam Sarina. Nggih. Kyai Piyungan. Kyai Piyungan. Ngagem bawa, Pak. Nganggo. Duh, suarane. Ngagem bawa. Suarane piye? Suarane piye? Apik, ngagem bawa, Pak. Nek iki beda. Nek kuwi? Ngagem bawa piye? Nek iki ngersaken ngunjuk, Pak, ngono. Nek kuwi? Ombar apa piye? Nek kene iki ngersaken dar, Pak. Nggonmu? Nah aku kepiye? Rawani, Wek. Yo, Sa. Monggo Mbak Risa. Dawang bagus. Wis. Sesuk tak gawa ning Yap. Lah ngopo to, Pak? Pripun, Mbah? Kok ngene kok bagus ini ratane katarak. Yo kan nek lagu ki dihayati ngono Ya lho. mudah wong bagus kok demok kono iki lho. Pepejane. Putu lho. Tangane. Iki putumu dhewe lho. Ora monggo klethik-klethik lho. Menghayati karo aku bae lho. Kok mosok karo kono mek-mekan lho. Wih. Lagi demok wis menggeh-menggeh mecati Pripun, to. Mbah? Ndas kundi. Raoske napa, Mbah? Lah mau salah ngendi mau. Kene tak duduhke ndasmu piye? Kayak dituthuk. Iya lah. Yo. Monggo Mbak Risa. Ayo, Nduk. Kusumane kali mau. Wah. Wah. Asmara. Ora apa-apa kono. Piye nok? Gandeng kono wis golek wong liya, aku karo kowe wae Kang Mas. PN nek mengarep bayarke mendring ambet dina. Masa mendino mendrengan? Kandhani mbeborosi kok ngai. Kowe kopean mendring, Mbok. Wis wong ayu kene aku arep foto iki sik sago nyembadani nek dadi bojoku kepengin duwe anak pira tak turuti. Anti kaya isih iso. Isa-isa to, Mbah? Ya latihan. Wis kowe karo aku wis ben. Apa tak awakku dhewe Digandrung kok kaya malah arep mati. Aku kok kaya mlebu nang jero kulkas awak. Lah ngopo Mulai e? malah kaya sing lagi viral saiki. Lah apa sing apa, Mbak? Ular jedung. Ugat. Ular jedung ora sah gaya. Lah ngopo? Gunung Kidul ki gegremet apa sing ora amblas. Iki kok kepiye to, Mbah iki lho? Kok ora amblas piye? Kok ora amblas piye to? Apa to wiwit puthul uler kuku walang sange tungkrung. Mula gegremet ki angger dilairke nang Gunung Kidul ndredreke ora. Mergane ngapa? Wes ngopo-opo wis genah tiba ning penggorengan. Angin jedul. Aku ki laron mentah we doyan. Tanganmu ki lho Tangan ngopo? iki ora terus-terusan Ora. lho, Mbah. Men remasuk. Masuk. Bae. Panti kaya bumbu baceman Iki remasuk. dibumboni. Men remasuk. Wah. Ngopo, Mbah? Lah parfum. Bar nggo demok mburi tak piok-piokke kene Mas. Nek bar demak nggon aku kepiye? Wah ora arep demok. Kowe kok sulaya karo aku to, Pakne? Lah manusiawi lah nang sing kaya ngene ya nduk ya. Nggih. Kok ngelingi ngomah kaya ngene iki? Alah kaya ngopo ambune we beda wisane. Bedane. Piye, Mbah, Kono bedane? ambune piye kono? Ah. Wah. Oh. Apa? Wangi jos mambu mawar. Nah, Iki. aku. Kaya mayit. Oh, Kaya cem-ceman tikus piti. kosong cem-ceman tikus. Cem-cemenan iku sepiti denene sok ngecem kaya yan. Sesuk Pripun? Sesuk ngapa sesuk? Sesuk ngapa? Sesuk ngapa? nek dadi bojoku gelungamu diganti. Ganti Ganti apa, apa? Mbah? Ora mung semene iki. Terus Nganggo sepiro? ban puso.
Anan mah gulune tugel. Ndale nganti dengki engat. Nek dadi bojo ngene iki penak lho. Pripun? Weh, gula teh beras ora tau tuku. Wong sugih kok. Sugih apa? Apa? Entuk bantuan. Entuk PKH ya, Pak. Aku. Ya, Mbah. Wah, aku kuwi arep kaya ngene kae. Tenan kok sing jeneng gula teh beras ki tenan. Ora tau tuku. Mergane? Duwe. Mergane. Utang. Tak kira ketene wis Andarane pirang-pirang. wis Utang tandu kok pirang-pirang kok mempeng men. Ya sa. Kene sak susih nyanyah kowe jejar kowe kene. Ora apa-apa meneng ageng ora. Ngapa? Le ngeluk swara denge rak ya gulune cek. Gong. Lah kuwi Lah piye? Gong. ben saya Oh iya. Kaya kaya dengkek ngono kuwi ya. Ayo kan ngelur swara. Ayo, Nduk. Sana maring wak mami. Tangane arep ngopo, Mbah? Ngewangi ning radahan wak. Arep ngewangi wak mami ngono ning aku njut kelingan. kelingan apa? Oh, kasus. Wis disawang wae saka Kene, kene. Lah iya. Kene wong ayu. Gawe panas sing atimu kuwi. Greleng tenan. Oh gaya. Ya wis ora usah tak tok pikir Ora Mbak usah tok pikir, Niken. Pak. Pripun? Wis meh ya kuwi dienggo sangu pirang-pirang. Kepiye? Apa anggap aku arep piknik? Engko ning omah men ora tak bukake lawang. Nah, wis ngono. wis Ora syukur. dikejemi ndak tuman. Kejem. Ora nang lawang ya malah meneri. Lah kok meneri? Ngurang-ngurangi gawean. Ayo. Besok kapan katekan jejer lan wong bagus. Keterangane cek. Nah, wis anggar jejer wong ayu ayane kumat ngene. Wis tokno wae kuwi wong eneng omah ya gur bangsane PPO, Remason, Lumpuk kayak kuwi engko arep njaluk apa? Sapa sing arep nglomoti? Ayo. Terusno, Nduk. Umpama yen nah Ini, Om. Yo, nah. tanpa prau sasatara den pepetri sing nutup jenengan, Mbah. Wah, ora usah ditutup man gue. Man saya. Terakhir iki lho maksude. Oh. Ngidam sari. Wah, ayo apik tenan suarane. Ya mung sing apik cangkeme. Bentuke iki lho, nek suarane apik, ning bentuke lho kaya iki lho aku gawe wayang waluya pisan lho. Oh ya persis tenane, Pak. Persis. Persis. Iki cangkeme ya ngene iki. Yo nek sing ora apik cangkemku sing apik cangkeme sapa? Tene kono mau nek jenggote. Ngidam yo. Nidam sari mara kok Waduh, dadak. aja deleh kono miki Diobani. Gong. Ngopo? Lah ngopo to? miki nek bengung Wo feedback. Ya Ini ngono aku ya ora. Wong ampline wene nang kono kok. sampean ngerti miki nek dicedhake salon mesti hung Lah ya salone gimana nang kono kok. Salone Salone ning adoh kono lho. kok lha hubungane karo kono apa? kok Aku ora nggawa salon lho, Mbah. Risa ora nggawa salon, nek horen nggawa. Masa horen. Horen malah nyemer nah horen.
Monggo nek nggone wong ewo kuwi dicantelke nang nggon wit soe lho. Iya. Wah, kowe sak desa krungu kabeh kowe. Kaya cilik cemengkling nyemper. Jaman biyen kuwi horeng kuwi. Iya, Sa. Ayo nyidam sari kene tengah. Jati ati salawase Ya. Ayo. Sabar, Mbah. Iya. Sabar to, rasakan susu. Mabur.
pamundutan saka warga Piyungan ki mau nak. Iya, Ngidam Sari. Nggih. Ya engko sike. Kodipe. Durung la apa-apa kok es lewo. Iya. Pamundutan kathah sanget tembang kangen lan sak piturutipun. Mekaten. Lan wonten Grajagan Banyuwangi nggih wonten. Iya, ngono ya, Mak. Ki uga ana sing saka luar-luar Jawa no. Iya. Weh, Saking Lampung ugi nyuwun lagu. Oh iya, matur sembah nuwun. Ya tembang kangen diaturake. Ya. Karo ben wektune saya nyrebek mergane. Ya. Sing nyekar sapa? Mbak Ika, monggo katuran tindak. Yo, Mbak Ika. Ngajeng Mbak Ika, monggo. Ya. Mbak Ika. Yo, Ika, maju. Monggo. Nih, cedhakno, Geng. Kowe iki sia-sia mau kok ngono mau cedhaki langsung. Lho, aku kira adil menan yo kowe gentenan. Lah nek kowe ora gelem ya ora apa-apa. Ini ndek kayu. Wes. Kalau kita nek ra gelem nyedaki Wes, aku. wis mamen rasane campur aduk ora ono. Rasane pripun, Mbah? Mau kalih Orisa rasane? Urung pati krasa. Ora ana rasane apa-apa jenenge mung wong nembang bareng. Tenane. Sarasane ya seneng nduk Cahayu. Oke. Aku ya seneng karo. Iya. Ya wis suaramu ya apik ya. Imono pamundutan tembang. Monggo ana pamundutan anu tembang kangen mau karo Tembang kangen? karo Grajagan. Wis milih ana. Pilih sing endi? Nggih, tembang kangen. Oh iya, tembang kangen. Tembang kangen. Bangane ngadeg dhewe niken ya main ngadeg, ngancani. Siap. Ayo, Monggo Ken. Mbak Niken. Pokoke tak gawe kerkoso kowe ayo. Lu ngadeg meneh, Pak. Iya, dibenake sik. Wis tak Apane? Brose meh ucul. Ngen kula nggih meh ucul nek Mbah Waloyo Wah, ndi. Lah kok bareng kono langsung iki nggon aku arep pucul mbok dibenake. Lah kowe mau ra sambat kok melu-melu kasane. mangsa Ya. aku. Enggak. Langsung apa dibawani? Dibawani no men kepenak. Iya. Iya. Aja turu Menging. Menging piye? Aja turu. sari kaki dewa nganglang jagat apa lo Kae ditirokke kae. Penggemarmu. penggemarmu barang Kae. Nah, nyangkeng bokor kanca nane isine donga Sandang sandang kelawan pangan ya iku ya iku
wong melek wong melek sabarna rimo ya mangga ya Mbah dijogeti Mbah Waluya Yes. ya karo Sugeng barang Nggih, mon. Ayo ge ngarep orang wiwit ge. Urung kok wis Dicicil ben cepet lunas. Mbane kok ditagih. Dicicil sik bangane ditagih. mangga ya Ya. nek sing joget gayeng ngene iki ya penak dirasake ra ketang polahe
ora pas ro gamelan ora masalah. Iya. Ngono, Mak. Matur sembah nuwun, Mbak. Ika Suhesti. Ya. Ya wiwiti rada kewengen ki mau nek mula ya nek dicukupi ya bakale ditinggal gojek-gojek wektune ya bakale entek. Ya. Ngono ya, Mak. Saiki Mbak Tatin, ayo ndang cekak-cekak. Ayo, Tin. Ayo, waluya nyedhak nek wani kowe. Ayo. Nek nyata wani cedhak ana kowe njaluk dikabruk kowe iki. Wani ra. Ayo. Plendas-plendus kowe. Ora usah ngono kuwi, Geng. Lah piye ta? Nyedhake kok ora wani ya wani wae. Lah jajal. Ya alon-alon. Bergeser sedikit. Malah kono sing wedi ora wani nyedak aku. Lah jenengan nek karo Oriza ketoke kaya perhatian nek karo aku kok ora. Bedane apa bedak-bedake kowe senengane? Rasa kowe iki aja cucuk tumbakan, Geng. Tumbak cucukan. Wong iki ora Apa padha nyambut gawe nek karo cah loro mau kok gapyak semanak karo iki kok piye? Sugeng. Aja ngelincipi carang papak kowe, Geng. Aku karo Tatin wis kaya iki kita anggap anakku dhewe. Mau putumu saiki anakmu. Iki mung sak peranaan kabeh. Kene anakku wong ayu, kene. Aku dadi anakmu. Iya. Wah, terus Ya ora terus, kaya mandek semene wae. Wah, iki papat terangane. Lah ngopo? apa? Apa kok papat Apa kok papak ngono apa? Apa tah? Benike iki loro. Terus? Papat. Loro lagi loro, sing loro? Ayo munia kowe njaluk. Ayo munia njaluk tapuk mik kowe ayo. Sugeng ajan-ajanamu kok elek to. Lho Tatin iki nek wis jeneng nesuwet ngono wis ora berduli. Ya kowe barange mingkemo. Aku barang malah kena. Modar ora kowe. Iki nek kagol iki malah nendang wong sing ngomongi lho. Tatin entrengan sikile. Ayo jajal nendang sikil loro bareng. Ya Terus piye nek sikil rendang? Oh ya ora, aku ora tukang nendang kok. Wis Lah, saiki tukang apa? minangkani pamuntan iki opo? Ayo. Lah ngapa tambah ke susu? Lah kes ngendi ya ngono. Bakane kesikut. Ya iki. Napa niki, Pak? Lewong. Iki ana sing nyuwun gerajakan. Oh, gerajakan. Oh. Nggih. Langsung. Ya. Hah? Ya. Artok bawani ya kena langsung ya ora apa-apa. Ya iki ra sembrono lho iki karo disiarke acara iki karo disiarke karo Disiarke langsung napa? karo iki apa Acara channel ini- YouTube Sorot Media. Sorot media, live streaming. Sorot Media. Niki sama cara. Sama cara kowe. Acara ini disiarkan langsung oleh channel YouTube Sorot Media. Jangan lupa like, comment, share, dan apa kuwi? Subret. Sekrap. Apa nek kene maca piye, Mbah? Sekrap ku nyusul Nah, takon Mbak Waluyo, takon Mbak Waluyo. Iki kok ngene gitu. Jangan lupa klik komen, share dan subscribe. Lik dan subret. Berseri siber piye? Lik dan subret. Lik dan subret. Ini es krim ke tulisannya es krim. Sangel wis angel. Nah, iki uga disiarke langsung streaming lumantar channel Dalang Seno. Wah, ya. Loro. Berarti streamingnya Dalang Seno. Dalang Saiki Seno. sing resmi ya kuwi channel Dalang Seno. Kuwi wis iki wis ora iso bakal dipedhot-pedhot dijupuki lucune tok iso tak laporke badan hukum. Iki wis dilindungi ngono ya, Mak. Kalih? Karo sing gawe urip. Iya. Loh. Mau muni badan hukum saiki kan sing gawe urip. Ayo, iki wis dilindungi. Ya mula sesuk nek awake dhewe pentas ki wis ora disiarke liya-liya sing nyiarke langsung Dalang Seno channel. Oh iya. Gambare ndas pitik no. Iya. Kok mboten ndak sampeyan ya? Ndasku jan gambare ndasku. Sugeng kasar. Rada halus. Wah. Mosok harus piye? Mangga sesuk nek padha mrisani manten nek Limayang Adoh ku ya bakal disiarke langsung channel Dalang Seno. Oh iya, men saya akeh. Lan sesuk warga Gunung Kidul ya nek kepareng rawuh ya Mak ya ulang tahun PWKS sing kaping
5 nek ora kleru nggih. Nggih. 5 papanipun wonten Lendah Kulon Progo. Ya, dek mben ning Gunung Kidul wis sesuk pindah ning Lendah Kulon Progo. Oh iya, Tanggal piro? Malam Senin tanggal 3 no. oh iya. Ngono ya. Wayang kulit kanthi cerita untran-untran PWKS. Oh iya. Hartok gawe lakone. Delokan to aku wis gawe wayang pirang-pirang ki wis del beres pokoke. Oh iya. Ngono. Iya. Ya dibawani ya kena Tin. Ya, Dek. Engko bar kowe terus liwung terus wis. Oh iya. Terus sosialisasi non tunai. Heeh. Mampet mayon. Kok lungguh kabeh iki? Sing ngelak aku tak ngombe sik. Mosok ngombe karo ngadeg ora apik. Suwarane Sing ta
Mbak Tatin. Ya matur nuwun. Sugeng malah mengkebut-kebut. Kebut-kebut piye? Kebut-kebut man ngopo to kebut-kebut. Main bulan. Main bulan. Ya. Niki wong Mbak Tatin. Gerajakan. Pamundutan saking Mas Kus Bebek. Katampi kinarya Pak Libur. Nggih. Mau wis diaturake gerajakan. Kudu diaturake dhewe pendak-pendak sok diampirke Mas Kus Bebek ning rumah makan iki. Ya, ngono ya, Mak. Malah sesuk Tatin kon mampir kono kowe Tin. Tin kon mampir gone Pak Kus Bebek. Kan mangan. Ya, Ya wis diturai teleke. Kondur teleke ora. Sia-sia. Mangga samenika ingkang pungkasan. Ya, Napa diaturake. Liwung ki pamundutan saka akeh banget. Ana sing lumantar layang, ana sing lumantar SMS, WA. Ya, karang ya lagi ngetren. Ya. Nggih. Ya, Liwung sapa sing kepareng ngaturke. Sindenku men leren no. Piyai telu. Mbah Waluya, Mbak Niken karo Mas Sugeng. Siap. Ya. Lah niki weling ya Cange, ampun tida-tida menawi nyimpen arta teng bank. Nggih. Amargi sampun dijamin kalian LPS. Artine LPS ki lembaga penjamin simpanan. Wah, lancar kowe, Geng. Lancar maca. Oh iya. karang moco ana kipase. Ya Sugeng, engko nek bar iki ora usah bali nang Jogja. Terus Mampir ngono aku wae. Wah. Anakku wis tak pesen. Weh, Apa? Engko Mas Sugeng arep mampir kene. Matur nuwun, Mbak. Nyekelo pitik engko nek Mas Sugeng teko belen aku ngono. Ora sudi aku teko rono arep dibeleh piye malahan. to maksude? Mas Sugeng arep mampir kene, Nduk. Heeh. Nyekelo pitik. Terus? Engko nek Mas Sugeng teko belen aku ngono. Sing dibeleh pitike apa iki? Lah iya wah wis wong sing cerdas to ya pitike masa mbeleh Mas Sugeng. Ayo wele medhot kalimat Mas Sugeng teko dibeleh. Aku ora ngomong. Pak anakku tak kon nyekel pitik ngene Mas Sugeng teko belen. Aja kon beleh pitik anakmu. Lah ngopo? Kon beleh kirik wae. Ngawur. Kata-katane iki medhot sing kurang pas. Sing medhot iku lho dadi marahi deg-degan. Ya. Ewo nggih. Enggak. Ya. Liwung diaturake. Wis. Wah, gamelan lu ditabuh wis dadi. Joget bareng ya, Kang? Iya. Pak. Eneng dangdut lagi dipasang salone wis goyang kok. Gamelan nduk wis kotrek wis goyang. Ya, mangga. Goyanganmu apik banget ya, Pak. Aku we ngono. Anggen lho. Kaya kono sing senggak keplok. Terus senggane ngelekke. Tapi pun. Hae. Lah kok ngelekke? Hae pedhot. Ora apa-apa nganggo setut kok. Oh iya. Hae kok pedhot. Terus ke. Ya. Sabda Pandita Ratu mangsulamu dadi sisangku amugi Gusti lilane tresnaku lagi ngomongake Ya.
ke atiku Yo. Piye Pak, piye? Mbok liyane hae senggakane. Rite. Sing dadi malah kono kan. Angger di lo saya mbanyaki. Kae nganti bubar ya ngono kae. Ayo. Sabar. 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 Saka watu bali ning watu, saka kayu bali ning kayu. Ya mulya nang kayu watu ya tembok bosok kali asep ya. Ya wis ngono, Mak. Aja tok bebeda, kae iki nolak udan. Oh. Mula tangane nang dhuwur terus kae iki nolak udan. Nolak udan apa arep mangan kamera? Ya. Ya. Lanjut mangga. Terus. Matur suwun. Matur nuwun. Niken. Ya. Mbah Walu ya. Ya. Mas Sugeng sembah nuwun tanpa pepindhan sampun ngrencangi. Ya. Ya dibuka ceritane. Ya. Engko ndak ada grubyukan. Ya ayo ditak derekake. Kae wadya Pancala kok padha bebudalan kae arep menyang endi no? Sajak ya arep padha jaga marang negara ing Pancala. Ya diunekke trompet tambure supaya munyo brang-brangan. Iya. Berseberangan. Ha iya. Tabuhan siji lan sijine ora padha iki berseberangan. Iya. Ayo dituthuk nah. Ayo tak dereke, Mak. Resa